sedere sang bapa ingkang sami angasta wujuding pusakaran pejet kaisa Grabuwana ani bali jakaring para putra ingkang bijaksana sasana kabulsana warga cahya turage budha es segera jembatan saking sasot nama ban panggeran agung begini sang bomo ngawe jengkareng para putra oi warga cahyo turaga budo es banyak saking sasot nabu soro tubuh jatuh panggani palugan katia di tidur agak asuk bisa makan prajurit yang kepecut kei sama dibandingkan kepian dari para putra cahyo turaga budo ketika sang pecatra yang terkira sekir dari para taruna yes oh ah agak di desa jalan yang ngarang nanggara lapu di kecatra yang para ketan putra cahyo turaga budo Ya. Yes. saya panakah unta piro sebudel saking lengke gua lipat prabtanya sang maharaja prabu simo baro Abu Surabaya kacaya ludiro imbang era podo-podo Prabtani resang Prabu Sima bareng Arja saking Prajar Goyo Abu Surabaya kacaya ludiro imbang era podo-podo
Bojleko bojleki bis keparat ala gedhek iki saged pasuk tani kejajalan dene Rancana Gandarwa Sambekana para kiri kadya kembak lepat keparasan kadiwaten Kediri dering para berkas menika dipun asta dening Prabu Sima barok sakadya kalanipun ana crita ing praja Kadiri kagungan putri Sulistya ing warna ayu sok gelange linamareng para ratu sakdia Yewon po nagi tontonan kang bisa ngarepe jagat den wonten Surabaya Jaya Marata Jaya Ludi Lentang Ya Wanda Wanda Maju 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 Batarai Bucereka Bucereka Iblis Keparat Allah Kedeking Jangkat Masuk Panik Jang Jelotan Iya Ah Iya Ah Iya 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 Cahyo Turak Dia Muda Yeah.
Thank you.
Bayu Tirik. Best Audio Bro Daksa. Supurupeng sore ya maya sore kelo teben tresnaku ilang muspro apa pancen pacoban urip iki sliramu natonia sehatak songgyo jebel tresnamu ngamu wiso opo bancen wis pinesti seliramu kebacotan tresnani
mugi Gusti paring bebadan kabeh lelakon urip iki cahya turaga kudu Gusti Allah, ijabah.
Kota
tresnaku ang layan kaya kaya mabure doro sapasak sasa jagat kini derna kebase bebasenya tanpa wates kanggo jemberno kalangan aku ngerti sejatine tresno iki koyo mara mabur ana awang-awang saka dayane asmara gunung geni lan samudra kudu wates kanggo manungsa tresno harap mati bali tangi swara monggo kasep maku kata tangis tresnoku pranyoto ora ono sing nandingi harap mati bali tangi suara monggo kasep aku kata tangis tresnoku pranyoto ora ono sing nandingi pepindone tresnaku saka Kuntala ora ulap kadepi yama dimati soko dayane asmara gunung geni lan samudra dudu wates kanggo manungsa tresno Cahyo Turangga Muda Bye.
dapat berlari di gelap malam diminta menyiapkan telagen perahu semalam. Om di timur pajan tiba sebelum waktunya, sekor yang sang putra yang tak Cahyo Turago Udo Eko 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 Was Cahyo Turago Udo Kuplaku Dan kedang emblok kuplaku gedang gedang emblok buk blok buk ye ah la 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 ya lo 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 ya ra ye ah Gedang, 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 lekuk, lekuk.